ati iki sing tak rasa. Ati iki ya kok ora penak. Iki iki sing tak rasa. Ati iki sing lagi lara. Yen kadung nekat. Ayo malah geger wong kok berisik kae. Lagi nek menciptakan lagu kok ya. Lah aku udah lagi watok ah. Dadi mbang watak-watok ning kene mending mulih kono. Ganggu fokusku menciptakan lagu barang. Wah, aku pengen cari udara seger. Iki sing tak rasa. Get. Iki kok yo. Mulih kono. Momoh, tambani iki lho, ben gak watuk terus aku. Ya wis ngene wae. Aku ndide apik iki, Det. Wis tak tambanane. Tenan, tambani. Iya, Det. Lek Jon datang masalah hengkang aman. Iki sing tak rasa, ati iki sing lagi lara. Yen kadung nekat anakmu tak gondol minggat. Nek ngene kan aman, ora pati berisik. Oh, laki-laki yang disukai Mbak Nika. Orangnya lebih dewasa, lebih tua. Pokoknya orang komen juga lah.